Gel bacel cel dengan beleng jiwa gel gel mulai sesek karena pemimpin kau tak gak mengsele kan oh nyanyi nyok gudul gudul pacu lo coba unek novir on ngabur ayuh seniman oh sing pinter no coba yo pamplew pemimpin malah pau dah novir on ngabur cung ngono sesek menekan non gak susu terima kasih terus nonton tonggokku gak enak aku dengan aluse wong di ngian dengan ini mula masya Allah akhirnya temoto wong Jawa temoto dan ini buatan di ngoten ke apa wong Jawa bisa turut buatan wong Jawa ini gue pinter saat dulu nge ketekan wah paling aku mau wes duwe tahun 600 yang Kanjeng Nabi mimpin neng kono mriki berdiri kerajaan Mataram bangun Borobudur bangun Prambanan tahun 400-300 tahun saat jaringnya Kanjeng Nabi lahir teng Malang pun enten kerajaan Kanjuruhan teng Jawa Barat pun enten kerajaan Tarumanegara tahun 300 teng Kalimantan pun enten kerajaan Kutai Kartanegara pun dadi mriki. Terutama mereka diceritani suarga, orang ini orang tak tertarik orang mereka ceritani suarga, banyak yang milih orang semua kene, malah kene betina banjir kangen, kayen kelepil, mula nurang yang cerita pengislamannya orang Jawa ngaku cerita suarga, mungkin enten. Kenapa di dalam sejarah para wali tidak ada cerita mengislamkan dengan cerita mangku banyu, mungkin kene gudangnya banyu. Diceritani suarga, wawahane akeh ngono. Wong mriki ora pati seneng, wong mriki wawahan kata. Teng Arab niku paling delima ruman nggih kurma. Mriki kesemek, duwet, jambu. Oh jambu wonten jambu Dresono, teng jambu Citra, oh akeh ngono. Wah akeh. Teng mriku diceritani, sone suarga bojone akeh wong kayen mumet. Cuma nengak, orang pucu siji mau meton das. Nah itu makanya kita tidak bisa, tidak pernah lihat kok rena yo cerita wali ini pengislaman lalu cerita lu. Si ngono kok cerita sekti sekti tak? Karena Brahmana nih tu sekti. Jadi kudu imbang yang niki. Nih niki lah, kudu imbang. Betul nih yang cerita. Mau beli susu, suarco. Kan pada senang susu, wong gini. Lalu ini kayak kenapa? Sekarang banyak sekali digugat cerita wali ini. Wali kuburan yang kayak orang orang paham. Nek kuburan siji dibongkar kali wong mojo. Padahal. Bohong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Niki depno mengarep sithik niki. Digeser di depno mengarep. Ampun teng kuping kula. Ngisare digeser lah, putar. Nah, bon. Nggih. Bon, tentang kuping kula. Oh, di dono, jaluk di dono ni. Lagi kan ngedono, di dono, ini mau ngali-ngali. Ah, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, kang rawuh, para sesepuh kang kalau hormati, kang saking jajaran pemerintah kang kalau hormati,
Sedaya hadirin wal hadirat ingkang minulya, nyuwun pangapunten boten saged kula sebat setunggal-setunggal. Kang minulya para rawuh, alhamdulillah kita niki ngekoli Syekh Jangkung. Nggih, Syekh Jangkung. Syekh Jangkung niku termasuk wali generasi kaping kalih. Nggih, kaping kalih. Dadi wali songo generasi setunggal. Syekh Jangkung niku termasuk generasi kaping kalih. Nek wali sing saderenge wali songo niku nggih pun enten. Kados Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir ingkang ilat Jawa ngarani Syekh Jumadil Kubro. Niku generasi pertama. Generasi saderenge wali songo. Onten naminipun Sayyid Samsuddin Al-Bakir Al-Farsi. Wong Jawa ngarani Syekh Subakir. Syekh Jangkung utawa Mbah Saridin ingkang asalipun nggih Syarifuddin. Tapi wong ilat Jawa Syarifuddin dadi Saridin. Abdurrahman Durakeman. Abdul Qadir Dulkadir Jawa. Nah, Syekh Jangkung niki naminipun Syarifuddin kondange Saridin. Atawa ingkang enten ingkang ngendikaken Kiai Lando. Soale teng pundi-pundi nuntun Kebo Lando. Saniki Kebo Lando niku larange ora umum. Nggih. Okay. Nah, niki dikholi. Dikholi mila kita panjenengan sedaya nderekaken matur nuwun. Jadi kita ngrawuhi khol niku sejatosipun matur nuwun. Matur nuwun napa? Matur nuwun keranten kawontenanipun wali-wali rumiyin ingkang diterasaken kali para ulama sing nyebabaken kita panjenengan sedaya saged nampi agaminipun Allah Subhanahu wa taala. Niku sebab dawuhipun Allah walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wong sing teko nguri-nguri niku mujudaken rasa syukur dateng ingkang rumiyini ingkang nyebabaken kita panjenengan sedaya kenal iman. Dadi iman niku mboten teko ngoten mboten. Mboten kok dugi ngoten nggih mboten. Tapi diwulangaken. Lah sakniki diwulang kali para ulama. Para ulama sakniki nembe nglumpuk dateng Sidoarjo. Peringatan satu abad Nahdlatul Ulama. Mereka mboten benjing. Ampun bar ngeten iki budal mereka. Niku para ulama. Lah para ulama niki menyebar teng pundi-pundi wonten teng Pati, wonten teng Pekalongan, wonten teng pundi sedaya. Lah niku duwe guru. Guru agungipun para ulama. Naminipun Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari niku gurune para ulama. Nah, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari niku ngerti iman niki nggih. Niku nggih sebab diwulang ngoten lha dadi iman niku mboten kok teko terus ngerti-ngerti iman. Diwulang kalian Kiai Asy'ari.
Yai Asy'ari niku ramane diulang syahadat kawitan kali Yai Asy'ari dipondokaken dateng Kiai Soleh, dateng Kiai Khalil Bangkala. Lah Kiai Asy'ari niku nggih ya Asy'ari ngertos iman niku dipun mulang kalian Kiai Abdul Wahid. Niku makamnya teng Solo Tiga mriku. Mbak Abdul Wahid. Lah Mbak Abdul Wahid niku ngerti iman niku diulang kalian Mbak Abdul Halim teng Boyolali. Mbak Abdul Halim diulang kalian Mbak Kiai Sufyan teng Tuban. Nah Mbak Sufyan Tuban niku diulang kalian Mbak Jabbar ngelirit. Nggih, ngelirit Tuban Mbak Jabbar. Mbak Jabbar niku diulang kalian Mbak Abdul Rahman Lasem atawa Mbah Sam, Mbah Sambu. Nah, Mbah Sambu niku diulang kalian Mbah Beno, Mbah Benowo. Lah Mbah Benowo niku diulang kalian termasuk gurunipun naminipun Syekh Jang, Syekh Jangkung. Jadi lha niki muridipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Nggih termasuk muridipun Jeng Sunan Kudus, putranipun Sunan Muria. Cek ro. Dadi iman niku mboten diseret ngene lho. Ono sing mulang. Nah, Jeng Sunan Kali diwulang kali Jeng Sunan Bu Bonang. Niku Jeng Sunan Bonang dipun wucal kalian Kanjeng Sunan Ampel. Kanjeng Sunan Ampel Surabaya dipun wulang kalian Sayyid Ibrahim Asmoro Kondi. Nah, Ibrahim Asmoro Kondi diwulang kali Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir sing wong Jawa ngendikake Syekh Jumadil Kubro. Nah, lah Syekh Jumadil Kubro diwulang kali Sayyid Muhammad teng Pase mriko ujung Aceh. Lu adoh niku. Saman ra weruh kuburane. Niku sing termasuk ngedekaken kraton Samudra Pase. Nggih, sing rajane namanya Sultan Malikus Saleh, Sultan Malikud Dhoir. Lah niku diwulang kali ramane naminipun Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa daerah Kamboja mriko Myanmar sak kiwa tengene mriko adoh wis ora roh sampean kuburane kadok rono nek ziarah adoh larang. Lah Sayyid Ahmad Jalaluddin niku dipun mulang kalian Sayyid Abdul Malik Rojo Mongol sing gadah keturunan sing namine Khan niku termasuk Sahrukan. Sayyid Abdul Malik Azmat Khan namine. Nah, Sayyid Abdul Malik niki kok dadi Islam diulang kali ramane naminipun Sayyid Alawi Ammil Faqih utawa Faqih Muqaddam. Dan niku diulang kali ramane naminipun Sayyid Muhammad Sayyid Ahmad Sohib Mirba. Lalu diulang kali ramane naminipun Sayyid Ali Khalik Qosam. Sayyid Ali Khalik Qosam diulang kalian naminipun Sayyid Alwi. Sayyid Alwi diulang ramane Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad diulang Sayyid Alwi. Alwi Ba'alawi ini. Nah ini saya ngedunke keturunan Al-Attos, Asegab. Macam-macam ini. Nah ini diulang kali Sayyid Abdullah. Sayyid Ubaidillah. Sayyid Ubaidillah diulang kali ramane naminipun Sayyid Ahmad Al-Muhajir sing hijrah saking tanah Arab dugi Yaman sebab perang politik antara Bani Hasyim kali Bani Umayyah perang teng mriku. Lah niku dipun mulang kalian Sayyid Isa An-Naqib. Diulang ramane naminipun Sayyid Muhammad, diulang ramane Sayyid Ali Uraidi. Sayyid Ali Uraidi ngerti iman, diulang bapaknya naminipun Sayyid Ja'far Shiddiq. Sayyid Ja'far Shiddiq niku sing paling gelisah.
ngantos gak ada solawat asgil wa asgilid dolimin biddo limin wa akhrijna mimba ini himsal karo konflik politik. Jadi perang politik ini ora nyar-nyaran ki biyen wis ana. Nah Sayyid Ja'far Shiddiq niku diulang kali Sayyid Bakir ramane, Sayyid Bakir diulang Sayyid Ali Zainal Abidin, Sayyid Ali Zainal Abidin diulang Sayyidina Hasan Husain, Sayyidina Hasan Husain diulang Sayyidina Ali. Nah Sayyidina Ali niki sing diulang langsung mondok dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha niku mila wong sing mburi-mburi ngeten iki mujudaken matur nuwun sekalian ingkang rumiyin ingkang betahaken iman. Mula siratal mustaqim niku onten siratal ladzina an'amta alaihim. Dalane wong akeh, nah wong akeh niku ya ngeten niki. Mula akhirnya wong niki urip di zaman yang berbeda-beda. Nek urip zaman Kanjeng Nabi nggih berarti urip teng zaman tahun 600 tumpakane nggih tesih unta, tumpakane tesih jaran. Lah nek umat teng zaman niki nopo wong kayen sing sak niki Avanza Pajero panas jopo jero niku. Lha niku padha nggih. Mila nek zaman Nabi umatnya zaman awal nggih sing didahar kurma kali roti mila tesih maen di tiga jari sakit wong roti teng mriki soto. Nek mangan soto kok driji dulu ya kocar ka. Acir, dan mula umatin Nabi niku dinamis. Nggih, terus berkembang berubah. Zamane saya jangkung, nggih macul. Nggih kale ke kebo, nek pun kebone. Saya jangkung niku midak teng sawah, ngerti-ngerti sak sawah niku pun kesingkal. Niku kebone anu saya jangkung. Dadi nek kebone saya jangkung niku nglewati sawah, niku bar diliwati niku pun kepacul niku pun rampung disingkal. Saat niki traktor bayar sak jam 200.000 berubah zaman ini lho lho wate tapi ini berubah gayane zaman sejangkung niku zaman perang nggih akhir hayatipun tesih zaman perang antaranipun wong Jawa kali wong Lon wong Londo wate sih metu titik bedil zaman sejangkung karo Londo metu titik tembak. Niku mula terus akhirnya zaman kiai-kiai pengen merdeka. Pokok itu pengen merdeka, pengen duwe gendera. Mula terus pengen gawe merah putih. Perang yen zaman Mbah Hasyim Asy'ari merah putih. Saat niki pun boten nyuwun perang mek ngene. Tok ngono ana sing ngeyel ora gelem hormat gendera. Berarti umatnya Nabi niki zaman beda-beda. Niku mula sampean aja tek ribut. Kowe iki zaman Nabi ngene-ngene aja sik, engko tak jelasno nggih. Iro. Dadi kenapa awak dhewe iku dadi Islam? Padahal biyen iki ora Islam. Wong kene iki sing paling gedhe niku Hindu. Lho kok iso dadi Islam? Sing India tetep Hindu. Nggih. Australia Nasrani. Papua Nugini ngono. Ini kene kok iso Islam. Padahal candi-candi bekasnya gede-gede sebab nopo? Ya sebab ketekan para ulama. Lah ulama ya ora sing saiki sing biyen. Sing dikenal kanthi jeneng para wali. Lah niki. Makane Indonesia niki enten wong sing kok iso. Seje dhewe Indonesia niku. Nek teng Eropa niku sing teko niku panglima perang. Naminipun panglima Torik bin Ziyad. Dadi perang iki sik. Sing teko teng Afrika panglima perang. Sing teko teng India pedagang, saudagar dateng Gujarat niku. Tapi dalam catatane awak dhewe, sing teko mrene kok diarani wali. Niki aneh dhewe sak donya niku. Sing liyane sodagar, sing liyane panglima. Ini wali. Wali-wali.
wah ini mulanya terakhir sih bapak terima saat ini. Oh mau ngarang, pemenang wong NU ngarang mulianya panglima, wali. Loh nanti ya, tak sudah, no, kenapa yang datang ke Indonesia itu wali? Sebab wong Indonesia itu agamane Hindu. Hindu niku sing oleh ngurus agama niku nameng Brahmana. Nameng Brahmana tok sing oleh ngurus agama. Sebab itu kasta tertinggi. Raja, kasta kesatria, gak oleh ngomong agama, raja kok ngomong agama. Terus pegawai, kasta wisya, ora oleh ngomong agama. Pegawai negeri ora oleh ngomong agama. Terus kasta ngisore meneh enten sudra. Sudra niku ora oleh ngomong agama, petani, pedagang. Sak sugi-sugi pedagang, sak sugi-sugi petani gak oleh ngomong agama. Apa meneh ngisore paria, kastane pengemis, ngisore paria ana copet, kuca niku tukang ngentit. Dadi mulo ana sing senengane ngentit bansos iku kuca. Nggih, ngisore enten maling, tapi nek konangan melayu. Namine mleka. Lah ngisore mleka niku ana maling tapi nek konangan wani, begal. Namine candala. Candala Jawa. Lah, kasta agama niku Brahmana. Brahmana iki ora wedi apa-apa. Mulane nek ana sing crita Islam disebarno sedagar. Niku mboten iso pedagang kok nyebarno agama. Wong pedagang niku kasta sudra. Lah mula sing iso ngimbangi Brahmana niku para wali niki lho. Dadi para wali niku sing iso ngimbangi Brahmana sing ora wedi apa-apa. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Lah mula sebab sing nyebarno Islam teng mriki niku kelase kelas wali, mula enak awak dhewe ora wedi ora gampang wedi wong wali. Wong wali niku wis seneng gambare donya niku semerep, ngoten lho. Berarti gambare donya niku di di mata para wali niku ketok. Lho donya niku gambare pun penisok iki dirui. Sebab napa? Donya niku gambare niku penenten. Dina iki apa sing terjadi, sesuk apa sing kedadian. Niku pun enten gambare, programe enten. Lah programe donya niku nate diunggahi kali Kanjeng Nabi kapan pas Isra Mi'raj. Jadi pas Isra Mi'raj Kanjeng Nabi niku kali Gusti Allah disuduhno. Iki lho, hardise donya. Programe donya kotake jero kene iki. Iki godhong tiba jam pira, bocah iki manak tanggal pira, iki kawin tanggal pira ngono niku. Namine kotak gedhe namine Lauhil Mah Mahfudz niku hardise donya. Nah, wali-wali niku nek pengen nglakoni napa-napa niku ndelok gambare donya. Nggih, download cara wong sak niku. Nggih, buka filenya niku. Wali-wali niku buka file niku nduk donya. Carane download niku napa? Tira kate ngeten niki ana sing 3 taun. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ana sing 3 taun. Ana sing 20 taun kaya si Abdul Qadir Al-Jilani 20 taun. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lah mulo wali-wali niku download. Mulo weruh isine donya iki ngene iki piye? Sesuk ngene piye wali-wali? Mulo ora wedi apa-apa wis seru gambare. Lah awak dhewe niki ora weruh gambare wong nek dijak download tu turu lah ya wis kelas ngene. Angger ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ngono ya. Lah mulo awak dhewe niki wedinan sesuk gegek ramangan niku wali weruh. Sesuk mangan apa wis ketok gambare wong weruh program donya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mulane kelas awak dhewe niku wiritane aja akeh-akeh. Tambah akeh tambah mangkel. Ping siji lur ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sik seneng. Begitu ping 1 ya Allah, ya Allah. Ya ngene iki. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alah, suwene. Lha mulane dhewe niku lho wali-wali niku weruh. Gambare iki punan. Mangan wali niku ora wedi wektu ngislamne tanah Jawa niku mboten wedi napa-napa. Mula nek menurut wong liya, kotoke wali niku ngawur.
wali ngawur. Mosok syaikhun ustadzun diceluk kiai. Padahal kiai itu gak menungso tok ana kebo kiai selamat, tombak kiai pleret. Oleh kiai itu gak ora kuwatir ketelesut. Lho gitu, wali-wali itu kendel-kendel. Tilmidun muridun san santri ora kuwatir ketelesut karo muridé apa pendeta mboten. Salat sembah sembah iki sebutan-sebutan niku ora wedi ketelesut, persis kaya saiki. Ora wedi ketelesut. Mas yo apa e? Diarani hun Honda. Nyilih Hondamu. Kayak ini yo, ini apa-apa. Tuku Aqua metune Ades ini apa-apa. Wujo. Wangger pompa air mereknya sa. Ayo. Ya ini lah. Kadang ibu-ibu rioyo bungkusnya kongwan isinya renggi. Renggina. Dan ini Indonesia. Makanya ngomong-ngomong ini meneliti Islam Indonesia. Ini ya bingung. Golek ulama, berdua kiai, kiai. Padahal sesuk ketemu kebo, kiai selah lama. Petuk keris, kiai pleret. Ini sih bener sih gede. Ono lungo ning gereja ya sembahyang. Lungo ning pura sembahyang. Mangane peneliti-peneliti Islam Indonesia ini ora paham sistemnya wali, mesti ngarani Islam Indonesia ini Islam model lah. Anyar. Krungu Islam Nusantara musyrik ngono menyang ora wong Indonesia. Mangka dadi yo wong Indo. Indonesia pola pandangnya pola pandang Indo. Indonesia kok paham. Ya wali. Wali iki wis ngerti dhewe. Mangkane sampean nek ndonga niku nganggo wifi-ne wa. Wali ila hadratin Nabiyil Mustofa wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wal ulama wa syuhada'i wa salihin wa ila jami'i awliya illa minal masyariq ila maghribiya fi barriya wa baghriya naqsum salatul qadir al jilani wa ila abaina ummahatina masyayikhina syaykhina wa jadad wa jadadina wa naqsum ila ruhi pak dewa tul patika ngene wae ben wali ngene iki tak jelasno alon-alon aja ngantuk nggih ngaji kali kula itu. Jadi tiang nek mboten paham niku dengan tradisi kewalian biyen. Oh ya mesti nyalah-nyalahno. Nyalah ora cocok apa? Apa ana tumpengan? Paham. Mulek iki nek jelas kok sithik ya aja ngantuk. Engko kopi mboten. Wah, aku dene panitia ya nyiapno kopi bareng. Ya, langge. Aku ngarep ana kopi ini ngono aja ya. Ngopi ngeteh. Di Indonesia ini wali. Wali-wali ini ngerti carane iki. Ngislamno. Ana innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngono ya nameng nganggo kalimat aja lali sangkan paraning dumadi. Iki ngono tok. Padahal iku kudune innalillahi wa inna ilaihi rajulna jolali sangkan paraning jumat jumadi. Wong Jawa diulang jolali sangkan paraning jumadi wangel diulang carane ngerti carane urip wong Jawa senengane nembang ngene dikekno tembang nyante wali ngelingno wong Jawa ben uripe niku sesuk husnul khotimah gekke tembang ngene soalé wong Jawa senengane nembang wong Jawa niki apa-apa nembang. Lunggo-lunggo weru mentok, nembang tok, mentok tak kandhani mentok. Weru langit ana lintange, ya yen ning tawang ana lintang. Cahayu nembang. Lha iki wong Jawa, bojo minggat iki nembang. Dang bali yo sri nembang ya. Iki opine wong Jawa niku nembang. Lho, tekan wong Jawa niku duwe tembang sing sak donya ora tumon lho, tembang silit. Enggak ada. Demok silit kudi kena yo kan kendang jebol. Lha nek nek mboten tiyang Jawa apa enggak ada lho lho nggih. Dadi le ngomong wong alon ngoten niku nggih. Alon iki para wali niku. Guru-gurune Sejang yo alon sampai zaman Sejang kok geke tembang maca pat Kang. Wong urip iki kudu iso maca barang pa papat jolali barang papat
barang papat iku nopo kancane nyawa sing medhun ning alam donya. Nyawa medhun ning donya manggon jero raga, kancane papat. Sebelah kiwa iblis loro nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gandol, gandoli jin korin kali hafa, hafa Allah, wong Jawa rapate paham, kali para wali dijenengi ke sedulur papat limo, pancer, nah mula pancer ini nek butuh apa-apa, iso nganggu dulur tengen, dulur ki, kiwa, nek pengen bojo ayu dulur tengen, moco, ya Rahman ya, Rahim, lanek dulur kiwa ya sunah mata kaji, ajiku jaranku, oh ya, I love you neng. Pengen rusa nek tengen la haula wala quwata illa billah. Nek dulur kiwa sunah mata kaji ajiku Bandung Bondo. Oh, so nek pengen sugih sing tengen ya fataku ya rezak salat duha. Nek sing kiwa nggawa pitik jemani munggah gunung ka kawi. Kiwa solo, kiwa tengen dadah. Nek mulai kiai kali dukun nek padha. Kiai nek tirakate kuat ya dongane mandi, dukun nek tirakate kuat ya dongane mandi golek pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun ra tau adus ya ketemu padha padange, cuman padange siji, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kok kobong. Golek pitik ilang nganggo lampu baterai sentolop ya pitike ketemu, nganggo blarak dikendel diobong pitike ya ketemu. Meng lampune isih utuh blarake entek kok obong, ndak bedane nar kali nur. Niku ulangan-ulangan wali. Mula tiyang nek mboten paham ulangan Hindu jare sapa tak apuk lambemu kowe. Hindu ki ra ana ulangan ngono kuwi mboten enten. Lah maca pat kang kawitan menung saja eling Mas Kumam. Bang kemambange nyawa medhun ngalam to. Donya ae sambut ngapati mitoni. Nek wis bar Mas Kumambang menungso kesusul tembang mijil. Mijil niku napa? Lahir. Nek mijil lanang akeh kowe wedhus loro, nek mijil wedok akeh kowe wedhus siji. Nggih, lha nek wandu. Siji setengah. Ngono kok tenan langel, nggih. Nggih, lha nek bar mijil tembange kinan, kinanti lah cilik-cilik anake sangoni kanthi agama kanthi akhlak iki nanti ilmu ra gelem ngaji kaplok ngono to wayang ngaji kok layangan ketok layangane wayahe mengaji kok mancing ya diguang pancine wayahe ngaji kok ngegim banting handphone ngono to mau cili-cili ini kok wayahe ngaji kudu dikon ngaji ora ono hak asasi ora gelem ngaji nek nggih kok tempiling wong tuane ra trimo tempiling sisan lha nek nggih kok lengkek mula TPK, TPA itu penting cili-cili sangoni soalnya ada cili-cili sampai mesakno radio ulang aja kono kasihan titenono ki nanti kesusul tembang si si nom bakal jadi cah nom wis mulai gede mulai ndap blek ayo apa menene wis bar si nom tembangnya asmoro dono wis ketaman asmoro wis jatuh cinta taek kucing rasa coklat. Nah iya ana nemeng mek mek ngono ta yo. Bar asmara ndono tembange gam gambuh bakal jumbuh lanang wedok bangun rumah tangga laki rabi ponan. Nek bar rabi tembange dandangku gula ketemu dandang ya uripe pahit, ketemu gula le lagi ini untuk bojo bagus ganteng ya untuk gula lah untuk bojo serupanya elek seneng aning ramal togel ya pahit oleh dandang merasakan manis pahitnya kehidupan. Nah ini harus berdandang gula tembangi dur turmo wayai berdharma bakti pokoknya mulanya ini orang rabi dinei gedang uripo kaya gedang ditebang ping 50 buntet nek rung metu wae ora bakal mati kuwi gedang mulo durma wayahe berdharma bakti duwe bondo dharma bakti bondo duwe ilmu dharma bakti ilmu duwe tenaga dharma bakti tenaga. Lah nek wis bar ngoten niku nawa tembange pang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mung mungkur dengkul wis linu untu wis protol mripat wis lamur iki nang mungkur nang mlebu masjid raketang setahun pisan riyo
Iya ya. Nggih, sing nom-noman sinome ndablek tato naga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing. Nah kuwi pangkur wayahe mungkur. Wayahe kembali ke jalan kehidupan yang benar. Sing tato Garuda kok wis dadi emprit. Nah iku wayahe mungkur. Nggih, sing maune nguberbal sedina ping 5 betah, saiki nguberputune ra gelem adus melet meh. Meh iki pangkur nang mungkur kuwi, nang pemece. Nggih, pangkur kok ora nang mungkur kesusul megat. Ro copot rogo sak sukma nikma mati kullu nafsin dha'iqatul maut idza ja'a ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ga iso maju untuk mati. Terakhir tembange pucung menungso ki meng dipocong sluku-sluku ba tok lebokke lawang ciyut mula wong tuwek jenenge bu. Yo siap-siap mlebu lawang ciyut. Lho, petuk malaikat mung karena ditakoni merbuka Allahu Rabbi, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Malaikat mung karena mamuk goblok ngulang Allah metune Allah tawapuk pawak. Jare malaikat roke ojo kang ditahan. Lho kok ojo piye? Muni Allah wa Allah. Iya, ilat pati. Ora duwe alibak tak duwene ana caraka. Napa wis gelem belajar rum? Wis sinau iki lho catetanku ana. Angger ana perang ngajian ta? Teko iki wis sinau lho iki. Lho, tapi catetane kok turu? Ora apa-apa. Ngaji nek melek ya ngaji matane, nek ngrungokno ngaji kuping, nek turu ngene iki bokonge sing ngaji le. Ya sing ngono bokonge mlebu swarga. Heh, bokong tok ya Allah. Lha mulai sampeyan ngene iki niatono, sinau niatono belajar. Sak wayah-wayah mati nek wong belajar niku mati di ngapura Gusti. Allah mulo ngaji iki mas turu-turu wah. Sing penting aja lunga ben bokonge kecatet bokong ha. Ngaji. Nek kaitu mati ning wong belajar mulai sampeyan ono ngaji ning ki teko senajan tu turu sesuk dihisap kabeh bokonge ono bokong ha. Ngaji syukur-syukur nek ono toreko nggih. Nek ono toreko sampeyan melu kondo karo kiai iki. Kiai kula pengin belajar nyebut asmane Allah teng toreko ya kena. Kula ajeng diat yai ya. Terus begitu aja tiba, macamnya pimpinan yai, peng sewu, macam kuat yai, kok kata sangat, lah iya panjang ngono, macam kiat yai, kulo kuatin paling sedoso, lah sing sangat ratus wal, sangat pulau sopo, di penjenengan, lo kok aku, lah penjenengan kan sopir, kulo kan penumpang, si penting numpak untuk merturu, engko tekan gon. Ya ini ya kudu gelem nampa ya wis aku sing ngenteni. Ngulak diulang, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ya nanti lak sesuk lak iso. Ya Allah tuh tangane diulang nyekel tasbih. Ya Allah supaya iso nyebut asmane Gusti Allah ndak sik digede-gede supaya nyebut asmane Allah. Lha engko nek wis diulang nyebut asmane Allah, tangan kecekel barang panas masa. Allah ndas kecedut subhanallah pecak kelek masa Allah nggo Allah kan mesti disebut iku latihane to nek Allah ya Allah sampai moto delok pitik munggah masjid alhamdulillah ya Allah pintere pitik munggah masjid urung nelek begitu nelek jrot alhamdulillah santriku iso praktek toharoh resiki telek kon dhuwur Mas masjid enak. Dan ini lalu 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 ya Allah ya Allah ini tuh. Tadi sama yang kaya mati, kecatet mati sing lebu. Nopo catatan yang mau belajar di Ngapura Gusti Allah. Dan era kelam sinau belas ngaji mau merebuka, merebuka, he, iki ha he ha he, canggah gulune, melet nih, canggah gulune, enggak langsung. Tadi wareng wedi delok akhirat. Cemplung nang neraka plung cutik nang jero neraka. Arep mati diangkat dan urip meneh gantung kaya siwur kiwil-kiwil cucuki modal madil keterangan bodol gwecek ajur mumur kaya ketebogo. Bosok mule pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah pareng.
udeg-udeg gantung siwur tarangan bodol ketepoko besok ayo itu wali sih gawe ora kok ulangane wong Hindu mboten wali sih gawe lemu bareng wis dadi kale para wali ya digekno wong lagune dadi digekno gamel gamelan slendro pelok sing mau cek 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 tang diganti slendro pelok nang nong dang gum nang nong uripmu yo nang kene yo nong kok no yo kadang nang kene apik kadang nong kono elek yo kadang ngaji kadang nyolong pi dene ngono iki uripe yo kadang apik kadang elek yo nang kene yo nong kono kadang nang kene nabo terbang kadang nang kono nabo bokong ngono uripe ngono yo biasa kadang neng kene ngaji kadang neng kono ngreketi galengan ngono urip nang ning nang yo nang kene yo nang kono kadang neng kene apik kadang nang kono elek nang ning nang nong dandang gum ayo dandang balik nang Sang Hyang Agung gek dang bali oh nang Gusti Allah wong pati mboten paham milo akhir nang ning nang nong dang nang ning nang nong dang anten ngaten niku wong ngono-ngono ku yo nang ning nang nong dang kluthuk yo elek nggih enten mboten yo ora apa-apa wis sing ngono ya ra iso omong lho. Wah akhirnya begitu berarti kelompok no kali poro wali dijak mangan soalnya bang Jawa ini mangan ora mangan tum lupur kayak imangan tumpeng cempret kabeh tangane wiji ane tiga wiji an siji isine kembang mawar wiji an kali isine kembang kenongo wiji an tiga isine kembang kan kantil mulo mawar kenongo kantil uripmu ki mawar no warno kenongono kenong ini ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah lho iku lane wali lho ngoten iku tok ulange mboten kok dalil-dalil sik ngono nggih mboten oke lho ngoten iku diterusaken sampai sakniki ulangan-ulangan sederhana sampai akhirnya kabeh diulang iso duwe negara akhirnya wali sing mulang wong duwe negara Demak duwe negara Pajang duwe negara Jipang duwe negara Mataram ngangkat pemimpin lah engko nek pemimpine ra cocok karo aturan niku diparingi lagu gundul-gundul pacul ngene teh gundul-gundul pacul celo gembeleng nyunggi-nyunggi wakul-kul gembeleng wakul glimpang kane tadi sak latar wakul glimpang sekane tadi sak gundul niku sirah ndas niku gundul nah gundul sirah niku duwe barang papat meripat urung lambeku kuping meripat go delok rakyat kuping go ngrungokno rakyat lambe go nuturi rakyat irung go ngambus penderitaan rakyat barang papat kok ucul barang papat pacul barang papat ini kok ucul meripat raweruh rakyat kuping rakrungu budek irung wis ra kambus lambe ra iso ngomong sing apik gundule kok papat kok ucul gundule gembe lengane kemlinti ngene lan nyunggi amanah rakyat kok gembelengan wakule nglimpang amanah kocar ta aja lu ngono lu ngono iki calon-calon pemimpin calon-calon anggota DPR ning ngiru kan yo ngono iso lha iku carane wali mbiyen del bacel del gembele dia gel mulai sesek ana pemimpin kok rada gek mingsle ngono oh nyanyine gundul-gundul pacu kok coba unek no Firaun ngawur ae kowe seniman sing pinter ngono aja kaya pamplew pemimpin malah pau nak Firaun ngawur aja ngono sesuk meneh kan nah wis terima kasih terus ngono tonggokku gak enak kok. Lha kan aluse wong di ngiyen. Lha ngene iki mulo masyaallah akhire temoto.
wong Jawa temoto. Lah nek mboten dingoten ki apa wong Jawa iso nurut mboten? Wong Jawa niku wis pinter sadurunge ketekan wa bali agama wis duwe. Tahun 600 sing Kanjeng Nabi mimpin neng kono, mriki berdiri kerajaan mata Mataram bangun Borobudur, bangun Prambanan. Tahun 400, 300 tahun sadurunge Kanjeng Nabi lahir, teng Malang pun enten kerajaan Kanjuruhan, teng Jawa Barat pun enten kerajaan Tarumanegara. Tahun 300 teng Kalimantan pun enten kerajaan Kutai Kartanegara pun dadi mriki. Terus teng mriki diceritani swarga, ngono kuwi ora patek tertarik wong mriki. Critani swarga banyune milih ngono wis wong kene. Pala kene betino banjir kang ngono. Kayen kelelep. Mulane ora ning crita pengislamane wong Jawa nganggo crita swarga. Mutine enten. Kenapa di dalam sejarah para wali enggak ada cerita mengislamkan dengan cerita manggo banyu? Mutine wong kene gudange banyu. Diceritani swarga, wowoane akeh ngono. Wong mriki ora pati seneng, wong mriki wowoan kathah. Teng Arab niku paling delima ruman nggih kurma, mriki kesemek, duwet, jambu. Oh jambu wonten jambu Dresono, teng jambu Citra, oh akeh lulu. Wah akeh. Teng mriku diceritani sone swarga bojone akeh wong kayen mumet. Jomene akeh wong bojo siji mumet ndas. Lah itu makanya kita tidak bisa tidak pernah lihat kok ora enak ya cerita wali ini pengislaman lho cerita lho sing ngono kok cerita sekti-sekti tok karena brahmanan itu sekti jadi kudu imbang ngene iki. Nek iki lho kudu imbang. Mboten enten cerita ngombe susu swarga kan pantes seneng susu wong kene. Lha iki kayak ngeten iki kenapa? Sekarang banyak sekali digugat cerita wali ini. Wali kok kuburane akeh, wong ora paham. Nek kuburan siji dibongkar kali wong mojo. Ngono wong mojo wong Hindu niku ora oleh ngubur. Wong mati niku dia. Dia bong nek kuburan siji konangan ya digedhok ya bong ae ngono ngene, Pak. Nggih. Lho, ngoten-ngoten niku sampeyan kudu paham. Saiki lah sampeyan ngubur nang omahe dhewe gak apa-apa. Wong pancene zamane wis zaman merdeka. Lah zaman semanten lho ngubur wong ya gak oleh wong-wong iku usume diku. Apa dia? Diobong. Sedane tiyang-tiyang Hindu iku diobong. Sedane wong Islam diku kubur. Tanah milik Majapahit. Nek tanah Majapahit diku ngubur wong ya gak oleh. Ngono lho Kang. Mbok ilmiah titik ya. Lho. Piyen? Entar minyak itu jen poro wali ini boten umum nggih poro wali ini boten umum musik ini sakti milo kita panjenengan sedaya alhamdulillah sing teko mrene niku poro wali nggih ojo pahit itu sampo to po nek boten sing teko wali iki pun bubar ojo pahit itu penguasa 2/3 dunia. Kerajaan terbesar di Asia itu Majapahit jamin semuanya. Satu-satunya negara di dunia sing saged ngalahaken Mongolia niku namanya kerajaan Jawa jenenge Singasari. Eropa diobrak-abrik sing diobrak-abrik Mongol, Arab diobrak-abrik Mongol, Cina diobrak-abrik Mongol, teko mriki utusane diketok kupinge karo wong Singasari menci nek kupinge ngene saking kuwate kraton Singasari. Urung tau kalah perang laut niku. Lho. Dadi aja mbok kira Mbah Putune Mbah Buyute dhewe niku wong cemen-cemen ngono mboten. Kuwat wong bedhil diajar karo bambu runcing entek kok. Lho, ngono ngono aja kaget. Mulane bangsane dhewe dina iki wong Cina kurang pangan, duweke akeh panganane ku kurang. Wong Inggris duweke akeh panganane ku orang saiki niku wong Eropa katuwen kabeh sampe ngobong kayu maneh gara-gara supply gas diputus kalian Rusia. Apa yo ene wong bengi guyang-guyu nek wong Indonesia tak ono. Ngene pengajian ngene sampe ya ngene lho.
ayam menurut paling ayam wong Indonesia. Jadi hari ini, dan hari ini Indonesia bisa membuktikan karena berawal dari perjuangannya para wali. Apa yang bisa dibuktikan oleh Indonesia? Satu, yang negara lain harus mengakui kehebatan Islam Indonesia. Sak mantune Kanjeng Nabi, setane Nabi, Islam budal teng Eropa dipimpin Tariq bin Ziyad, budal teng Afrika dipimpin sahabat Salman, budal teng Cina dipimpin sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, berangkat teng Rusia teng pundi-pundi disebar Islam. Tapi sing teng Afrika macet mboten patek mlaku, sing teng Rusia macet mboten mlaku, sing teng Eropa Islam berhenti, yang ke Cina Islam tidak bisa berkembang. Tapi yang ke Indonesia Islam berubah menjadi kekuatan Muslim terbesar, terkuat di dunia, ada di Indonesia. Loh, ini ora sembrono lho sampean. Masjid paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh. Ono tak haji kok antriane sampai 50 tahun ke Indonesia. Loh, wong ngapal Quran paling akeh Indonesia, wong sembahyang paling akeh Indonesia, wong Islam sing kerudungan paling akeh Indonesia. Lho hari ini mangkane wong kono-kono rene. Dan di satu abad Nahdlatul Ulama, seluruh tokoh-tokoh muslim dunia pengen teko, pengen roh. Kok iso Indonesia iki mbiyen piye? Wong negeri yang jauh, wonge cilik-cilik, pesek-pesek. Kok bisa menghasilkan kekuatan muslim yang begitu kuat, dan satu organisasi mampu diikuti oleh hampir 120 juta orang itu ada di Indonesia. Kok iso? Ayo, Saudi, negara manapun nguripi wong Islam niku abot. Wong sembahyang niku imame dibayar. Lho, wong azan dibayar. Wong komat dibayar. Khutbah Jumat dibayar. Lah teng mriki niku imam masjid malah, Mbak, bayar ngopeni listrik, ngopeni opo? Lah itu hanya ada di Indonesia. Kok iso ngopeni agama lho, sing ditokno mentaun untuk menjaga dan merawat agamane lho, kok iso? Saiki begini iki lho nglumpukno. Tamune sejangkung semene kae iki lho. Iki nek diitung entek ke duwe piro iki? Sewa son pinten? Lung kita mangane piro? Pasar yang terlibat piro? Wong dodol banyu payu, dodol nopo mawon, Pak? Payu. Pajeng sedaya niki lho dodol anggur payu lho. Kelengkeng payu. Larutan penyegar payu. Mun tak kekno bansel mawon yo. Iki larutan penyegar. Kulo rada mangkel iki larutan penyegar. Minuman suudon. Rumang samu kiai iki panas dalam. Lah. Hari ini ya Allah, mana ada negara Islam dengan cara kayak gini nih gitu. Betapa wong Islam Indonesia ini merawat kehidupan agamane. Mboten umum. Mulutan ngumpul no wong sak menuhake. Coba sampean nek mulutan yo apa sing mboten terlibat? Bakul slayer payu, bakul spanduk payu, sampai bakul gagang pancing bulu payu. Nek wis selawatan terus ngene-ngene. Nek sing rawuh Habib Syekh kain putih, Pak, payu. Lho nggih, nek sing teko kok rawuh kok mafia selawat kain ireng, Pak, payu. Nek kain putih Habib Syekh ya na na ya na. Ngono. Nek sing mafia selawat sekarang ada dalam hidupmu. Jos. Lha iki nek nang Indonesia betumon sampean ngono ora enak. Lho. Betapa wong Indonesia. Tekan iso wong mati iki lho. Ono wong mati. Niku sik iso ngenehi mangan tanggone niku. Dadi wong Indonesia niku ora mek dalam keadaan lapang, dalam keadaan sempit iki lho sik iso sedekah. Lha iku ciri-cirine wong takwa niku lak iso nginfakno
dalam keadaan lapang, dalam keadaan sempit, fisarro iwabdorro ini bisa lu ngono kok iso wong tambah sempit-sempit kok utang-utang enggak boleh lu ngono sing mati ora ono utang haram bocane sapa ngono kowe utang ora lha nggih ta lengi anak bekti nang wong tuwa ndongakno tahlilan utang ora oleh jare sapa nyekolahno kowe utang ngawur ae SPP sampai direwangno utang-utang tangga bayari nganggo tandur piye nggih bocah lho mulane wong lho keto enak yo bener iku bener ana ibuke wong tuane mati aja ngasih utang tangga ora oleh memberatkan mana kowe lho utang piye ora iso bayar SPP diutangno bayar tandur lho bayar drep lho piye kok sing gak trimo itu ngono akal iki nggo bolak-balik ya lho iso nglumpuk engko 40 dina nglumpuk maneh 100 dina kol setahun ziarah lho kene wis ziarah lho sampean delok indahnya Islam Indonesia niku bis pariwisata apa payu coba wong wingi kok corona ora ana wong ziarah bis pariwisata prei tutup iku kene engko nek teng makam kok niku apa tumon kabeh payu sejangkem niku sing ra payu apa dodol kathok payu lho dodol serak klambi kaos payu payu kabeh sampe copet iki lho iso urip ning makame sejangkem ben lho niku nek gawe Islam Indonesia apa tumon sampeyan ngene merawat kehidupan koyo ngene nunggu neng makam mulu sing teko sabis la ilaha illallah la ilaha illallah niki rung rampung rombongan sebelah itu teko sholallah ala muhammad sholallah ala muhammad ini dari rukunnya kaya ngerti nih orang kentenan kangen ini sebelah itu ada teko mene ila kadrati nabiyil mustafa muhammadin sholallahu alaihi wasallam patika iya rene sing fasih iya rene ngono coba ngene ora sing ibadallah rijalallah aghithuna li ajlillah kunu lana lillah sanaghdha bi fadlillah ono sing ngawi te ingsun rukun kaya ngoten iki lho itu betapa setiap tahun setiap bulan wong Islam iki Indonesia iku wali kabeh sing gawe biyen ana mulut-mulutan ana recep-recepan ana ruah-ruahan ana macam-macam dan tidak merubah engko ruah engko dolong kasadranan nggih ta sadranan soalnya wong biyen niku sadurunge Islam teko. Nggih, ini lak critane iki dadi cerita. Sampeyan nek bab ngono iki mboten kakek. Wong Jawa niku biyen, nggih. Nek ngundang Mbah Buyute niku dang hyang. Dadi wong Jawa niku nek Mbah Buyute kuwi dang hyang, ngoten niku. Nek kedawan dadi wit burine tok dadi eyang, yang nek dang hyang, kedawan yang nek bleset dadi dak danyang Jawa. Orang kok setan ini buatan ini orang Arab kan syekh suyuk, ini uangnya akeh saiban itu nih bu dulu ini mau coba dangyang lah apa-apa itu ditakok no neng dangyang yang sisi ini di nandur pari kapan enak nandur anak lahir apa anak mantu kapan sedaya sing ditakok akan para dangyang ini namine dawuh ingkang dipun pundi pundi di estok no tenan mula para dang yang diarani pepun pepunden omai diarani pun punden niku basa Jawa sampeyan wis ora kenal basa Jawa mulane kabeh dilokno musyrik wae lha engko anak putu niku budal merantau wong panganane entek ngrantau rono rantau rono lah kepengin mulih gawakno oleh-oleh setahun pisan mulih mengkene sing urip ya digakno oleh-oleh sing pun mati disembayang sembayangi tekane anak putu ngoleh-olehi sing urip nyembayangi sing mati terutama nek nyembayangi sing mati upacarane namine sro srodo
sebab upacarane srada mulo diarani nyat nyadran leluka nggih diarani nyadran srada nyat nyadran lha engko nek nyadran nang kuburan mbahmu urung mati sing urip meng urung meng pindah saka jagat cilik ning jagat gedhe mulo merui kaki danyang ini danyang terus digakno panganan. Nah Islam ya padha aja lali mbah buyutmu walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwana alladzina sabaquna bil iman. Terus wong Islam luwih gampang tiliki sebabane ana kuburan, kuburane fazuruha, engko teng kuburan dikandani urung mati, sek urip bal ahya'un 'inda rabbihim sek urip. Nggih, mula ila ruhi ila hadra hadrati. Nah wong Islam ya padha nek ana wong mati gak ana panganan sing akeh. Ning aja digele kuburane supaya dadi ganjaran tanganen dhewe. Mula akhire jenenge sedekah. Dan akhire srada nyadran klebon istilah sedekah. Mula ana istilah sedekahan kenek wong Jawa jenenge sedekah. Sedekahan berhubung sing disedekahi niku ana ning jero bumi mula ana istilah sedekah bumi. Lah kiyaine anggere ana panganan teko dongane Allahumma barik lana burak barik burak barik mula ana sing ngarani panganan teko nyadran lan jenenge bari bari anu angel manu. Lah lho ngoten iki terus diklompokno niku pinten nilai ekonominya. Luar biasa ngumpul ngambil niku wali yang membuat ikatane wong Islam niku kuat sing maune ndongone ijen sinarane bar waqtasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu akhire kiai netok sing ndonga liyane amin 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 ngene wis kepekelen amin kiai ne wis paham alhamdulillahi rabbil alamin. Begitu kiai ndongane tambah akeh dijak teng alun-alun Pak Pati jenengane Pati Istigho sah kubro. Lah wis tekan Pati apa sing ora payu coba kompor payu. Ayo angkot payu odong-odong payu sepur-sepuran ta payu. Nilai ekonomi dari gerakan agama terkuat hari ini ada di Indo. Indonesia mulo ojo kaget Islam terkuat di Indonesia tur karena kita sering kumpul agama menyatukan ono wong mati yo kumpul lahir kumpul selawatan kumpul kodo wong kumpul. Hari ini Indonesia punya prestasi dunia. Apa prestasinya? Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, tapi kita puluhan bangsa suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Iki lho, prestasi memang dunia. Mulane Indonesia ini paling nyantik lho kopi. Oh, ten kula mboten njaluk kopi sampean. Sing niku lho maksudnya bingung. Lah niki. Nah itu semua dari perjuangan para wali. Kenapa begitu kuat? Karena para wali menghadapi wong Indonesia sing wis pinter pin pinter makanya melahirkan ilmu yang luar biasa. Ilmu ne wong pinter. Lho ngono. Perjuangan zaman Sunan Ampel, nggih. Zaman Sunan Ampel, wong Islam, nggih si tambah akeh. Akhirnya wong Islam tambah akeh, melu Majapahit, wong zaman keraton Majapahit. Para wali pengen ngerti endi sing Islam, endi sing sing ora. Mula ngutus naminipun Raden Husain kengken ngabdi teng Majapahit. Nek ana wong teko ditakoni carane mbekakno digekke tembang lir i lir ilir lir ilir tandur sumilir tak ijo royo royo tak senggo kemanten. Nek ana wong teko takoni lho Kang arep neng ndi ajeng ngawulo dateng Majapahit. Lha kowe kok ngawulo rene iki tandurmu sing mbok tinggal piye? Tandur kula pun ijo royo kowe Islam gelek benteng tengen
Nek sing urung Islam tandurmu piye? Padok wereng oh iki wae. Lek simbol biyen niku lere-lere niku simbol. Pratenku sing bagian niku niliki wong sing akeh dadi adipati terung. Ana wong teko takoni meneh. Lah piye kok rene? Gowo lalah blimbing ora. Mboten enten. Udah sakit menek lunyu nih polo Islam. Nih sing ra Islam, mblimbingmu piye? Wah telas banget codot lu ra Islam lu. Wah tapi sampai benteng tengen benteng ki iwo dilalah mojo pahit diserang kalian kedi kediri Ratu Girindrawardhana. Begitu pun jelas benteng kiwa benteng kiri, saking mriki ngirim pasukan nyerang Majapahit sing minangka bapakipun napa mboten bapakipun Raden Fatah tapi mungsuhipun Brawijaya Lima. Terjadi perang besar di sana, sebagian besar sedo dikubur teng Troloyo Trowulan Majakerta. Niku nggih niku laskar jihad pertama niku mriku. Makanya banyak sekali tinggalan-tinggalan. Ini lulu ono sing teng mriko. Jadi sistem perjuangannya para wali macam-macam. Karena sing dihadap ini negara kuat. Ini Islam lebu teng Afrika menenceng yang nunggu negara sih goblok bodoh-bodoh zaman semonten. Teng Eropa dengan pasukan perang tawur pemikirannya masih. Nah ini dadi mau nopo-nopo enten. Diajak ngomong agama wis diagomo. Dijak ngomong politik pun duwe kitab negara Kertagama. Dijak ngomong bagaimana membangun masyarakat sing sae duwe kitab Sutasoma. Diajak ngomong lembaga pendidikan gak ada Universitas Nalanda, universitas terbesar di Asia waktu ini. Niku jadi pun komplit bangsa niki. Mula alhamdulillah kita panjenengan sedoyo niki kenal Islam diwiwiti kali para wali. Lan mila kita panjenengan sedaya ngeten-ngeten iki lak ngelingaken betapa jasanipun para wali termasuk jasanipun Syekh Jang Jangkung. Niku sampean patekai bendino Mbah Syekh Jangkung patekah ngoten niku mawon menapa sampean pengen rono ana makam. Lha iki ya kan. Nah kalau terus-terus begini akhirnya engko sampean ning kene. Wong Jeporo mriki, wong ndi-ndi mriki. Akhire sampean kangen karo tanah Jang Jangkung sing kene terus engko ziarah Surabaya. Kangen karo makame Sunan Ampel. Bar saking mriki ziarah dateng Cirebon rindu dengan tanah Cirebon. Nek pengen ziarah ning Mbah Buyute malih teng Jogja. Tenggene Turgu Merapi niku Mbah Buyute wali songo pun mantun kula garap dalane entek 4 miliar setengah. Maune angel niku iki nipun iso niku saya Jumatil Kubro setunggal teng Jogja niku. Niku mbahne Sunan Ampel. Niku kalu mriku lho nggih niku. Nah, akhirnya terjadi proses merindukan tanah-tanah di mana gurunya disemayamkan. Sing anyar-anyar sekitar Seto Gus Dur diziarahi teng Jombang. Akhirnya wong Pati kangen tanah Jombang. Wong Pati iso kangen tanah Cirebon. Wong Pati iso kangen kali tanah Bangka. Bangkalan setiap tanah-tanah yang dirindukan akan menghasilkan kecintaan pada tanah-tanah itu. Inilah bibit utama cinta pada tanah air. Mulane ora ono teroris yang mesti ora seneng ziarahku. Kubur karena apa? Tidak ada tanah yang ditakuti. Wong Pati kon ngebom Surabaya, wedi karo Sunan Ampel. Kon ngebom Jombang, wedi karo Gus Dur. Mulane teroris sing ngebom niku rata-rata hampir 100% ora seneng ziarah. Lungu dulu mulane Pak Polisi niku sampeyan nek pengin delok wong sing aneh-aneh iku mesti ora seneng ziarah. Ngono. Tur para wali niku ya ngatur apik. Supaya wong nek nyekel agama niku mboten metiti, kuwi diatur. Wong nek wis nyekel agama kan ora ana lawane wong atas namane pangeran. Lah wong nek nyekel agama niku ana sing sekti ana sing kurang sekti. Kaya kula ngeten iki kulone ora pati sekti. Nyekel mik ngeten iki mboten sekti. Soale iso diprotes. Pun rampung Gus wis bengi ngene iki saged. Lho enten niku tiyang niku. Nek pun nyekel mic mboten iso diprotes niku sinten? Khotib.
Wong nek wis khotbah Jumat ora ana wong wani. Nek wis nyekel mic itakallahu ora ana wong wani. Lah mulane supaya khotib-khotib niku ora ngawur, cekel tongkat karo kongkon maca. Akhire nek wong nyekel tongkat karo maca ya santun. Itakallahu. Itakallahu. Ngene-ngene tongkate nggih. Guling lah mulane wong-wong sing tekel itakallahu. Begitu tongkate ra ana, saudara Jokowi ngono akhire. Mulane sing galak-galak niku delok awatane lah mesjid ra ana tongkate. Ngono dadi. Lho, awal dari sederhana, simbol-simbol sederhana lho. Jadi saiki Islam nang Indonesia koyo ngene iki, ya Allah. Kita nikmati bener-bener menjadi orang Islam di dunia yang paling nyaman hari ini ya. Islame wong Indonesia. Mboten sembahyang telat dinteni. Nek orang Indonesia neng mestine duhur 11:30 ngenteni awak dhewe sampai 2:30. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Urung teko enteni meneh. Rabbana ya Rabbana. Urung teko ya pujian. Bareng ngono-ngono teko siji klepek-klepek ning masjid. Dinteni alhamdulillah wis do wudu. Begitu bar wudu ora mlebu masjid ternyata udut rokokan ngene. Kiai ini mangkel ya tombo ati wis pegel ya nambani atine dhewe sampai ping 5 kok urung mlebu baru kiai ini ambekan gede diuruki anjang anjang apa tumon sampean ngoten niku nek gak teng Indo nek sepurane neng sing liyane wis langsung pontal-pontal kene wong tuwek-tuwek nyanti Allah. Allahu Akbar. Jadi mekanisme ngene iki sing biyen para wali. Niku lho mulane dhewe niku nyaman ojo kuwatir. Ini semua dulu yang buat, yang memformulasi adalah para wali kekasih-kekasih Gusti Allah, mulai kan uang-uang sana ini ni suwe-suwe ni gua yang nyontoh. Kaya ni porowa, wali mau ni tumpeng emoh. Saya ni sekok kotak yang suwe-suwe gel, gelem lo. Ayo mulai, mulai gelem. Solawatan, terbangan emoh. Saat niki alat musik organ, yo gelem. Nek ora gua lambe, dum dum jadi enak nasib. Gelem kape. Biyen suwo emoh saiki rukyah ya wis gelem lho suwe-suwe niki biyen ziarah kubur emoh saiki birul waliden gelem yasinan emoh kafian gelem pokoke wis padha suwe-suwe pun to tenang mawon biyen ra ketunan saiki do gelem ketunan padha nggih biyen pon wage kliwon emoh saiki nek nang pasar pon wage kliwon ya gelem wae mlane lunun wali. Dadi men paham men. Ojo was dengan Islam yang ada di sini sebab yen pengembange para wali. Wali itu setingkat di atas fuqaha. Lho. Dadi ala li fakih sik dimaca kitab wali wis download. Dadi aman lan nggih. Amma ba'du. Lho niki durung mulai ngaji kula. Lha iki gek mukadimah iki gek pembukaan. Lha kiai iki nek ngaji lek enten amma ba'du ngoten. Kula wau pun amma ba'du to, Rek. Lha iki lek gek pembukaan. Durung rampung. Gek urung mulai niki, tenang mawon. Lha iki lek jelasno tentang para wali kula dereng jelasno se jangkung dereng jelasno napa-napa. Jam pira niki? Lha kok ndi lho iki sajane iki kepengin rada suwe. Ono dinteni teng satu abad NU ditip apa ngono. Rembu nyeri iki lho. Nyensuk kapan-kapan tak terusno meneh nggih. Kok kapan tak terusno nggih. Tenang yakin kula, kula janji kok. Lha niki isi sampean kok ngepasi satu abad NU niku lho. Mung kula niku kernet soal teng NU niku lho. Kabeh wong takjak numpak ayo numpak. Lah kene penumpange numpak kernete ra kene kan goleki yo. Endi kernet iki jangan-jangan keliru bis ngono kan repot. Oke, ini gua gue. Lah kehidupan saya jangkung masyaallah luar biasa.
mengikuti Sunan Kalijogo, mengikuti Sunan Kudus. Torekoe, nah, dari tak jelas lah torekoe saya cangkung mangkene. Namine pun torekoh Maulama Tiang. Niku torekoe wong antik-antik. Nek model anyar iki senengane turu masjid ning sembahyang. Ora oh, torekoe Maulama Tiang, sembahyange ngenteni lek ning wong. Lah kok nek wis konangan kok ana kok gelem sembahyang, nggowo botol arak cek dikira tukang men. Mendem kuat ora ati iki dilokno wong ning sakjane awak dhewe iki nglakoni ya. Apek saiki wong dhewe ra kuat, jongko elek langsung sembayang ngarep dhewe. Allah. Nek utare kok wong sesuk meneh kapan-kapan tak jelasno. Wis muga-muga sedaya barokah. Ya entuk barokah para wali ini insyaallah. Kula tak terus iki sak iki barengi terus ke Sidoarjo. Nggih wong kernet kok ra entuk. Wis muga-muga sedaya barokah, sedaya manfaat dan kita panjenengan sedaya nggih binaringan husnul khatimah. Al-Fatihah. Ayyul maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Minan na'imin minan zakirin hamdan yuwafi ni'aman kafi wa mazid. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma aftah lana futuhal 'arifin wa ihdina lana ansur lana ala fatak. Fadakkirna wa nasina hadha al-dhikra bil laka ya Allah ya Allah. Wa bi aqrab rabbana in askanta min dhurriyyati fi wadin ghairi dhi zarin dhikal muharram. Rabbana li yuqimu sholata faj'al afidatan min nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati washkur ijalna lana dhurriyyatina talamil al-malil khair alli ba'da man sama qiyam min liman la baina ummatina min shaykhina min shaykhina wa jaddati wa jaddatina wa sunnatum shaykhum wa jamu usul lima afal sima wa afal lahum warhamhum wa afal mafahum Allahumma dhahrim ajil matamil lahum Allahumma jil qabr matamil adil jinan Allahumma jil matamil adil jamil qulbun min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa aqidum ma'ina al-jirah rabbati radiyatan mardiyah فادخلي في عبادي وادخلي جنة اللهم صل على المسلمين وعافنا المسلمين باقي يوم شهر الناس بدون هدينا اللهم اجعل البدن بدن زاد من المطمئن يا الله بلدا طيبا ما رب غفور ربنا اتنا في الدنيا حسنه في الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحه غير المغضوب عليهم ولا الضالين امن السلام عليكم ورحمه الله وبركاته